sing berlebihan. Itu emang bisa dihilangkan lewat seperti itu. Itu hanya permainan akal. Cuman kita aslinya kita semua tanpa belajar seperti itu, nek emang mudeng jalure akan hal itu ya aku yakin ya pasti bisa kok. Bisa. Cuman kadang minimnya kita sendiri yang belum tahu. Jadi kita kembalikan lagi, kalau dipikir-pikir Gusti Allah kuwi sing kuwasa kuwi menciptakan pada diri manusia dibekali dengan akal dan hati, itu emang wis cukup. Sebenarnya seperti itu. Cukup lahir batin. Istilahnya ya kemungkinan kaya ngene nek digambarkan, ati kanggo akal kanggo nyikapi donya, ati kanggo akhirate. Jadi dunia akhirat wis entuk sembarangnya. Dan di dalam diri manusia tersebut wis dikasih lengkap detail yang tidak dimiliki oleh makhluk lain selain manusia, kan ngono sih. Iya. Antara hati dan pikiran kan juga harus mau balance, sinkron. Iya. Nek hatine yakin kan insya Allah bener ya. Kalau hatinya yakin bener, dan bener kita emang bener nyoto seperti itu. Kalau hatinya bersih emang seperti itu. Cuma kan untuk membersihkan hati hamba kan berbeda-beda jalan, berbeda-beda spiritualnya ya. Yang sing ditempuh model piye itu yang berbeda-beda. Kemungkinan pada inti tujuannya kemungkinan pun sama. Misalnya mau ke rumah si A atau mau ke masjid ini, jalannya banyak tapi tujuannya sama. Kemungkinan seperti itu. Dan kalau untuk yang kemarin, kita kembali yang kemarin, yang terkena gendam seperti itu sampai akhirnya lama kelamaan berambat tahun tambah tahun sampai akhirnya menjadi saraf kan. Sudah mendarat daging carane ngono. Mendarat daging. Akhirnya saraf pendeknya emang enggak. Tapi itu bisa dipulihkan kalau dikembalikan ingatan sedikit. Nah, sampai akhirnya ndekne mengingat-ingat sebelum-sebelumnya. Tapi kalau tidak ada yang mengarahkan hal seperti itu, istilahnya ndekne terkurung ndok ruang iku mau, tidak berusaha untuk ana sing bantu ngetokno atau bagaimana seperti itu. Tapi kan kemungkinan kan ya bisa diatasi ya. Bisa. Cuma kan dengan usaha sendiri juga tuh, Mas. Iya. Harus dengan dirinya sendiri juga berusaha untuk mau berpikir. Aslinya ilmu-ilmu seperti itu kalau dibahas tuh nggak ada habisnya sih. Betul. Mending ya kalau sekarang ya menurut saya lah cuma sengaji lah sama akhirat. Intinya angger gelem berpikir yang selalu positif aja negatif itu kok timbul elek dan penyakit tok. Overthinking. Wong nek sering berprasangka negatif berpikir negatif, prasangka negatif elek ning wong sering lara lho. Malah atine lara dhewe sih, Mas. Nek wong kayak hasud ning wong kan ngono. Iya. Pasti ujungnya itu sakit, mudah sakit. Tapi nek ndekne positif. Bener ketoke kayak wong bodoh, kayak dibodohi. Wong iku kok terlalu lugu ya misalnya. Padahal di dalam kelubane ndekne kadang itu menyikapi orang lain. Istilahnya kayak anu ndekne utawa diame ndekne seperti itu terlihat lugu ning niteni lakune wong-wong kaya ngono ki mau niteni lakumu. Kadang kaya ngono ki ya ana wong sing modele ngono. Dan ndek Quran ini kan sering disinggung kan paling banyak ayat-ayat itu kaya dene bagi orang-orang yang mau berpikir pasti seperti itu. Nah, itu banyak itu. Mikir kabeh. Itu kan banyak itu di Quran pasti. Kenapa kok kudu kon mikir? Tapi ya nek tafakkur kan fi khalqillah ta apa kuwi
Nggih, Tafakkaru fi khalqillah, berpikirlah dengan ciptaannya Allah. bener, aslinya berpikir Tapi aja mikir sing gawe. ngono. Nek awakmu wis mikir sing gawe ini kepiye? Berpikirlah tentang kebesaran Allah atau apa sing diciptakno Gusti Allah, ning aja mikir sing kholike utawa sing gawe iku kepiye ngono. Nah, kalau akal pikiran kita kok sudah mencoba untuk berpikir tentang siapa sih Tuhan, bagaimana wujudnya gini-gini, nah itu stop lah. Enggak nyanda. Tinggal ngopi ya. Tinggal ngopi Karo udut. Ngopine utang. Gak sido mikir pangeran, mikir bayar utang ya. Nah, kalau sudah mencoba untuk berpikir tentang kholik ini tadi, ini setan Mas, hati-hati. Iya. Supaya atine awak dhewe iki dibelokno. Kufur rawan dengan melenceng iku mau. Mergo akal enggak bakal nyandak. Sehingga sing ana sing ora tentu utawa sing ora harus akhirnya masuk utawa mlebu dalem arti ngene. Sing kuwasa kuwi bentuk rupa ora wujud utawa ora padha karo sing diciptakno kan ngono. Akhirnya kadang akal mengada-ada utawa menggambar-gambarkan, oh berarti bentuknya ngene, berarti ngene. Kan nggak bisa seperti itu. Wong gawe meja nggak tentu sing gawe iku terus bentuknya kayak meja misalnya kan. Nggak seperti itu. Tapi kalau manusia membuat meja kan masih satu, butuh perantara lain. Butuh perantara. Kalau Tuhan kan nggak ngkodrat. Iya. So, rodot karepane. Tapi kalau manusia kan belum bisa membuat meja dengan usaha sendiri. Bahas gendam tentang Gusti Allah ya. Ya soalnya kan bahas gendam tekan iblis kan diusir dari surga kan, masih minta satu permintaan. Satu permintaan. Apa? Menggoda manusia. Menggoda dan menyesatkan anak cucu Adam sing dene menungso ya mau. Nah, ya bisa diambil pelajaran dari iblis lah tadi. Wong sing tau ya gak wong ya apa jenenge makhluk sing tau omongan langsung karo Gusti Allah. Spesial sing tau dadi pelayan hingga ribuan tahun. Nah, akhirnya seperti itu kan. Soale mau sujud karo Nabi Adam ya. Iya, sifat sombongnya luwih gede. Sifat sombong. Tapi ya kebanyakan pun kudu sombong. Tapi kalau ini ngomong ngono dek inya iku ya. Dukun wajib sombong. Nek ana dukun ora sombong, wis sujud syukur aku Mas. Lah wong piye Mas? Durung-durung Mas guyu sik. Bakal pateni kowe. Tapi kebanyakan seperti itu Mas. Nah, sombongnya digedhekno sik. Sing menyebabkan sombong itu apa Mas? Dukun rata-rata ku. Wis ngrasa isa ta, tapi tadi merasa bisa, merasa mampu, rumangsa donya iso diwolak-walik karo dekne. Dan termasuk iku wis dadi penyakit hati yo. Penyakit hati, atine atos ngutaine atos. Tapi kebanyakan manusia saiki ya Mas, juga kabeh. Ndak semua manusia kan seperti itu, sombong. Tapi ya menurut saya tuh sekarang tuh yang dilebihkan sombongnya dulu. Wis ngrasa iso paling hebat saka liyane, padahal awak dhewe yo foto-foto makhluk Gusti Allah kan. Foto-foto makhluk Gusti Allah do kita-kite dhewe-dhewe. Akhir-akhir ini, akhir-akhir ini dari pengalaman-pengalaman juga akeh wong sing sombong iku. Termasuk yaiku lagi diweki bondo dunya suwe ae wis warane nggawa apa ngasih seneng anakku kerjamu apa pas tak badan sombonge wong iki ngono padahal mau titipan lho ngasih koyo ngono rumangsane segala sesuatu bisa dibeli dengan uang sampai koyo ngene iki tau ngucap nduk bulan iki kowe iso diwisuda nek iso ngomong karo dosen pembimbingmu njaluk piro tak bayar sing penting kowe iku diwisuda. Wah
Jose aku. Iku adab dalam konteks apa nikmat. Engko akhirnya ngano di istri jate di luwu karo Gusti Allah. Terus aku ngene, balesi WA-ne balesi njaluk 7 juta atau 10 juta. Tak urusno, tak ngomong dosenmu aku pembimbingmu. Wis pokoke aku njaluk duit semono. Ning duit iku celengi kok ATM-mu setelah kowe lulus gunakno mbok gawe usaha. Mumpung wong tuamu jek sukses jek joyo aku kan ngono sih Mas. Tapi pada kenyataannya anaknya apik kan rak tegel gak aja sakake. Ya wis lah, nek ngono ora usah nek sakake ora usah jaluk. Pada intinya akhirnya iso lulus iku mau ya akhirnya ngomongin wong-wong ya mergo anakku gambarane pintar ngono ngene. Padahal dibalik iku mau gak ngerti sapa sing rekoso. Aku sing rewangi sih gak ngono zaman semua. Tapi aku yakin loh Mas, walaupun engko ono antrian bantuan untuk orang miskin, dia melu ngantri ya. Kemungkinan. Saiki wong di apa jenenge iki? Mau sugih. Ya bener ya jare dhek sugih, cuman ono antrian bantuan koyo BLT mesti melu ngantri. Aku ngasih ngene ndek jurate. Wong iki kaya kodhok ning jero tempurung. Jajal metu wae sing luwih sugih karo iki jagetan pirang-pirang. Sugih mugur sak desa wae kasih kaya ngono aku ngono. Mikir donya ora ono bare Mas. Nggih. Jar donya. Jadi termasuk sebagian dari sifat sombong. Elik ujungnya Mas tetep. Sifat sombong itu bisa apa ya? Meruntuhkan apa namanya? Segala amal ta apa? Meruntuhkan sembarangnya Mas. Mas. Malah awak dhewe ngono Baik amal apik juga meruntuhkan segala sesuatu sing rumangsa wis dintok kadang. Anjir. Aja rumangsa iso ning ring bisa rumangsa. Nanging dadi wong ku sing apa jenenge iku lali Mas. Jadi wong sing iso ngrumangsani. Nah, sing ngrumangsani lah. Rumangsani cenderung iki lho aku sembarang ngene JJC. Kembali ke sirap tadi Mas. Sirap yang apa? Jarak jauh bisa juga, sirap jarak jauh. Ada Mas. Kalau sirup itu aslinya ada 3 tingkatan atau 3 macam. Ada 3. Tapi aku lupa. Termasuk ada nama-namanya tersendiri. Sirup jarak jauh, sirup jarak dekat, sirup yang akhirnya secara langsung digunakan. Itu ada nama-namanya aku lupa. Tapi seingat saya dulu itu ada 3 macam. 3 macam. Yang apa lebih kuat tuh pakai tanah kuburan tadi ya, karena tanah yang najis juga tempatnya bangsa gitulah, bangsa halus. Kalau masalah gendam sama hipnotis tadi kan agak apa ringan, hanya akal kelola. Cuma kalau sudah mencapai gendam yang sudah ke saraf, ke apa mendarah daging itu yang agak sulit untuk dihilangkan. Mergo biasane ngono ki wis cara wong ki wis ngoyot bertahun-tahun tidak dihilangkan atau tidak dipulihkan sampai akhirnya ndekne istilahnya jalan di tempat dan berdiam diri hanya di situ. Nek cara wit kan akare wis kadung kedawan. Wis kadung akehan dadi nek dijabut yo angel, kangelan. Tetep harus sithik-sithik nek ditegur. Nggih. Tapi untuk termasuk gini Mas, uang pada nek dihipnotis saja, misalkan dihipnotis, setelah dihipnotis disuruh pergi atau keluar metu, tidak dipulihkan, ya masih seperti itu. Hingga sampai bertahun-tahun sekalipun misalnya, ya wes lucu kayak ngono kuwi sesuai dengan dihipnotis. Andai kata misalnya nanti kamu melihat nasi. Gini, nanti kamu kalau melihat nasi itu ada matanya. Itu ndekne kena hipnotis misalnya. Tidak dipulihkan kembali logikanya atau akalnya. Ndekne wes. Ya engko anggere delok sego ya ngono. Sampai bertahun-tahun seperti itu.
Ya seperti itu. Jadi sampai nanti suatu saat bisa sampai masuk ke saraf. Mergo apa akal logika manusia atau pikiran ki mesti sakjroning otak menungso ki sarape justru wakil. Wakil ya. Iya. Sampai akhirnya nanti merajuknya ke saraf tersebut. Rata-rata orang yang ternak itu kan yang perantauan, yang bekerja-kerja gitu kan. Tapi kan kebanyakan sebelum merantau kan wis di jogo-jogo bekali mbok cincin mbok kalung. Mesti nah ya yang lebih kuat aslinya kan sedulur awak dhewe Mas. Iya. Ora ono sing iso ngalahno sih wong iku asline guru sejati. Ono sing ngomong ngono Mas. Betul. Jadi gak bakal nyinsatno awak dhewe sedulur papat nek cara wong Jawa. Iku jare malaikat loro, setan loro ta. Jin loro ya. Cuma wong Jawa setan loro, malaikat loro. Cuma aku lali sing jenenge kuwi Mas. Sapa yo? Jeneng malaikate malaikat loro sapa iki? Kiraman katibin. Iku malaikat loro ki ya gamane nek wong Jawa ngarani raqib atid. Tapi asline iku hafadoh. Malaikat hafadoh. Ya step manusa lho ini hafadoh. Hafadoh iku sing jaga ya iki mau. Nek cara wong Jawa ngarani dulur papat iku sing jaga, loro malaikat loro hafadoh ki sing jaga. Lah, tapi gamblange wis angger dianggap gamblang raqib atid. Cuman kan aslinya beda. Beda iya. Ya dadi nek awak dhewe pengen apa sih ngene iki untuk cewek lewat jalur putih ya njaluk malaikat mau piridane ya Rahman ya Rahim. Nek sing jalur setan ya wedok. Nah, aslinya kan apa? Bahas sedulur papat tadi Mas. Jadi kan setiap manusia punya sedulur empat, tapi kan kalau tidak pernah dirawat, tidak pernah dirumat, itu kan apakah masih menjaga atau tidak dalam pandangan? Nah, kalau menurut saya pribadi, sing dulu istilahnya gamane jagongan atau dheweke ngerti, ya enggak dheweke ngerti, pembelajaran lah, kita sama-sama belajar. Jadi intinya kalau menurut saya dulu juga pernah istilahnya dibilangin seperti itu. Lah jadi kayak ngene. Kowe istilahnya kayak dene duwe wedhus utawa ndek ingonan lah gamane. Utawa apa kucing atau apa, biasa mbok sana, biasa mbok kasih makan, biasa mbok rumati. Pasti kan lulot. Tapi nek ora, lah apa ya iso mbok undang, apa ya gelem pus nyedek kan enggak sih. Bahkan iso uga enggak kenal karo blas. Karo awakmu lah. Tidak lain seperti itu Mas. Dulu yang saya dapat. Jadi nek kenapa orang Jawa, khususnya kita orang Jawa itu hari weton kelahiran termasuk sedulur papat itu benar-benar diuri-uri utawa dirumati. Istilahnya hari kelahirane ndekne entah ditirakati apa ben supaya ki mau iso luwih gampang dilok, ora dadi wong sing brangas. Mangkane ana wong sing ngomong, "Oh, bocah lali weton niku." Bocah lali weton brangas dianggap wong liar. Ya kan wis disindir ning ngono Mas Quran Yasin mana sya khalqah. Iya wane sya khalqah. Makane wong lali weton. Iya wane sya khalqah ki wong sing lali weton. Wong lali weton wong diciptakno saka mani sing nganu kok iso wong kok ngangkat ngono. Ngono wane sya khalqah. Bener ya. Aku lali wae. Asline kok kan sedulur yang tidak pernah dibacakan bacaan atau difatihahi lah gampangnya. Itu kan nyaduh Mas. Cuma kalau yang bacaan ini kan untuk apa namanya? Mendekatkan rohani, istilahnya. Mendekatkan awake sing kaya ngono ki mau. Aslinya makanan rohani kita ya kaya ngono ki mau. Batiniah awake dhewe pakanane ya iki jasmani Mas. Iki jasmani, oke. Jadi lewat-lewat seperti itu. Ya oleh tangan kiwa Mas. Hilap. Ngopi ya? Iya.
manusia holkoh bener ya bocah lali weton ya kaya ngono kuwi ngono jare. Jarno ae iku lak mati-mati dhewe ya. Nek mati ana sing gotong ben mlaku dhewe. Jaduk wong iki kok jane. Lali weton dhewe sombong dhewe. Dukun sapa sing bakal ngubur itu kubur dhewe. Iso ngubur awake dhewe, iso mone sing ngubur. Tapi aneh ku ngono Mas. Dalam arti aneh ki ngene. Jare kan ya nek wong-wong ngono ki mau kan ndekne ahli bidang dalam arti ahli tirakat, ahli istilahnya koyo ngono-ngono. Tapi kenapa koyo dene wong lali weton kan ya aneh juga sih. Berarti kan di apa nek cara Jawa diku diengokno, dilulu lah. Dilulu, sing lulu malah bangsa jin ya, Mas. Walaupun tirakat kaya ya Rahman apa Asmaul Husna. Iku kadang sing manjing ning awake dhewe kan bisa saja. Oga malaikat tenan, Mas. Ngembong jin sing ngembong-ngembong dadi malaikat. Bisa jejek. Bisa, Mas. Bisa. Lah iku malah sing nyesatno awake dhewe. Ya nek menurutku ya dolanan bab konoan wis ora apa-apa, cuma aja disalahgunakan tadi. Apa enek disalahgunakno ya bahaya kok. Contone gaman wis. Gaman nek sing ngrajang apa bawang dimasak, mbok mateni wong itu ya salah. Iya. Salah digunakan. Nah, sama seperti ilmu-ilmu kayak gendam, sirup, hipnotis seperti itu. Aslinya kan yo boleh-boleh wae Mas, belajar gitu sih. Boleh. Cuman kalau difungsikan dengan sebaik-baiknya atau difungsikan dengan jalan yang baik ya jadinya ya baik. Tapi kan semua orang kan punya wadah untuk belajar spiritual. Punya. Makan ada yang wadahnya besar, ono sing koyo mangkok, ono sing koyo gelas. Iya. Nah, nek di baratno gitu. Terus apalagi tadi ya? Lupa malah. manusia ya Allah. Tapi emang iku mau nek iso jase dadi wong sing lali wetone kuwi manusia holkoh iku sering ya. Soreng Mas. Cuma yo piye meneh Mas yo. Wis saka kekarepane Gusti Allah wis takdir ya. Sing jenenge takdir kan iku mau yo nek menurut ya kan beda-beda ana sing iso diubah, ana sing gak iso diubah. Nah saiki wong kekarepane pengen sugih kabeh, pengen di mobil, dituruti Gusti Allah kabeh. Dalan nek macet Mas. Engko ora ono sing dadi babu. Ayo ora ono sing dadi babu. Wis sugih kabeh, setiap ndonga tek KI malah repot engko. Ayo bener sih. Janjine kan utune astajib lakum. Cuma kan tidak. Ya tergantung ki mau. Nek awak dhewe sering ora ning kene ya besok. Nah, mbok yo kabulane besok. Kecuali nek sing atine resik kaya wali, ulama, kiai ngono kan. Dongane kan yo wis akeh diijabahi. Cuma kan yo tidak melakukan iku sing dilarang. Nah, untuk apa tadi? Tidak berbuat seperti kan susah Mas pada zaman sekarang Mas. Zaman saiki kok angel nek ranut ngono ya dikucilkan. Ya dadi wong sing nasionalis, gampangane tetep ndekne nek masalah jurane pribadi dilakoni, ndekne ya juga kudu iso kumpul karo menyesuaikan karo wong-wong. Aja lurus terus ngasih ndekne ra gelem menggak-menggok ra gelem tolah-tolah engko nabrak. Nabrak. Iki mau semua orang dikumpuli ra apa-apa. Kumpul wong sugih ra ketok melarat. Kumpul wong bodoh ra ketok ora minteri. Kumpul wong pinter ora goblok. Ora ingat-inge yo mau. Bener aja niku. Iku ku bener. Tak logika tak ngene iki bener sekali. Kabeh ku bener Mas. Sing salah ku menusane. Salah ndekek ngene salah dokok. Salah dokok kan yo iki mau bahaya. Dolim. Watu syai'in fi mahal wiri dokok perkara ning saliyane tempate. Cuma yo masa iki yo aja terlalu nyalahno wong ganti. Nek terlalu nyalahno wong yo malah awak dhewe sing keliru. Keliru ganti. Tapi keliru kan durung karuan dosa. Nggih. Contone wong panas nggo jas udan. Cuaca panas nggo jas udan kan keliru. Iya. Kok nggo jas udan apa panas-panas? Ya ora apa-apa iku keliru. Wong iku keliru. Nulane adat sih. Cuma kan gak ora dosa ya macam apa-apa.
keliru nih ora dosa. Ya tadi belajar seperti itu kalau menurut saya untuk zaman sekarang Mas. Kalau untuk pengobatan kan masih ada manfaatnya lah. Tapi kalau jaduk-jaduk ke kebal ngono Terus dilindungi hukum saiki. Gak zamane. Nek biyen aku percaya Mas, paten-patenan. Nek biyen sapa sing jaduk ya sapa sing menang. Tapi kan tidak ada hukum yang berlaku pada saat itu, belum. Dulu masih hukum rimba, sapa sing kuat ya menang. Koyo dene yo ning alas mau ke singa, jenenge rimba kan. Hukum malas. Dek menang dadi raja. Hukum rimba ku macan tak singa, Mas. Singa. Nek macan jek kalah karo singa ya. Asline nek ijenan macan gak wani ya. Oh, ngono. Asline kalah. Cuman yo iku mau singa iku ndekne lebih bergerombol dibanding macan. Macan iku emang ini gue konco Mas. Macan iku kayak kucing. Asli sifatnya kayak kucing. Ijenan ndekne. Lah kok gini Mas, yang diambil untuk kodam-kodam kok kayak macan, singo. Tapi nek kok biawak kok aku gak teman tidak kayak kodam premangan Mas. Boyo biasa. Boyo ono. Ada boyo. Nek boyo iku njogo putih. Boyo putih itu siluman. Tapi kalau buaya itu kemungkinan kalau orang Jawa sendiri jarang yang menggunakan kodam buaya. Tapi kalau orang luar Jawa kemungkinan malah banyak dari leluhur. Entah mungkin memang ada tempat istiadat juga wadah pengaruh ya Mas, bener itu mau. Nek ning kono kan luar Jawa mungkin rawa-rawa dan sejenis aja akeh. Jadi sehingga kodam-kodam jenis seperti itu pun masih banyak ditemui di area sana. Tapi nek Jawa dhewe ya ndekne lebih identik dengan macan. Soalnya kan menang hukum rimba tadi. Ya, cukup segini dulu Mas, besok dilanjut. Ya, pada intinya kan nanti yang semua ilmu gitu kan ya benar kalau kita mengambil dengan bijak, hati dan pikiran kita harus sinkron dan harus balance. Jangan mengambil ilmu mentah-mentah. Betul. Istilahnya digunakan sesuai dengan fungsinya yang baik akan menjadi baik. Jika digunakan pada keburukan ya berujung pada keburukan. Tapi nek sono siji perkara kok sempurna iku mesti ana siji kesalahan sing ketok. Soale iku wis dadi patan kok eden ngono. Ida tamal amru badan naksu. Nalikane sempurna apa perkara badhe mongko pertelok apa naksu kekurangane. Jadi gak ono sempurna nang gone alam dunya iki. Ya Mas. Bener. Pasti ada kekurangannya. Sing jenenge manusa ya, manus-manus kakek dosa. Mergo ana keluhan mesti ana kekurangan. Soalnya setiap manusia itu diciptakan itu mempunyai maziyah atau keistimewaan tersendiri. Jadi kalau kan Mas Basar kan sudah bidangnya bab spiritual. Saya kok pengen kan kalau nggak bidangnya kan ya, kalau nggak keistimewaan saya nggak ada kelebihan kan nggak bakat Mas. Soalnya kan bab nyuk kan bakat-bakatan waktu Mas. Ono sing tapi bisa dipelajari. Iya, tapi bisa dipelajari. Cuma kan balik ning mazhai dhewe-dhewe. Nek ora bakat nyuk wong ora mandi. Ono Mas ning daerah kulon. Iya, Dek. Ono lah. Buka dukun. Mas ono pasien. Soalnya ora mandi Mas. Aku dah iku isin tau ora kan. Lah sing pasien kan bolak-balik. Iya. Kok gak anu Mas gini kan yo jenenge dukun kan sombong. Mau apa jenenge iki? Mau ngakoni keliru salah. Yo sik tenang. Lho wis buka dukun nyupuk kok rak mandi. Jadi kan ada mazhab tersendiri. Ya, cukup sekian dari saya dan juga Basar. Kalau masih ada yang disampaikan silahkan. Penyampaian sedikit, mudah-mudahan bisa menjadi masukan bagi penonton dan bagi diri kita sendiri khususnya. Pada intinya ojo putus asa utawa ojo merasa kesel dadi wong sing apik. Mesti wong apik cobaane gede ya.
Aku Gede. yakin wong nglakoni keapian cobaan mesti ono ae. Udah cukup itu, saya berpesan selamat malam. Kan